Nggih. Sembah nuwun. Kepareng suka panglipur para kedeng Dewata Musik. Kinarya estu jangkepi regengipun swasana. Mangayun manembromo iki nanjake bintang tamu. Ya, ini cek. Elia, boyo mangayun. Yung yun swagamu saya nambahi wangun dasar ayu lencer kuning ora mokal atiku dadi gomeng mesemo sepitik bae wis trimo reno tanggo tompo aku sayang semuanya. Mas Nun ditabui. Ayo nyanyi Mas. Larase pelok 6 nggih. Nggih. Saeneke yo Mas. Sinawang tan boseni nyawang wong ayu leman. Mas sampai ini jalan tajak rono lho Mas, tapi aku wedi nek kepidak-pidak. Rono neng Rono yo cek ruwet dalane kok ae lho. Jan iki piyayine Pak Harno sugih tenan ya. Lah piye? Latare dicuwor komplit. Iki dalan nih Mas. Calon gone manten wis dicordak barang ya an. Kae iki Apa? kae beda ya Nyuk. Kae dalan tol. Kuwi ora calon nggon. Anu omahan manten kok mosok ra mudeng dalan lanang no. Gak ngerti aku. Ditabui serampat lho. Heeh. Lah iso njogete tuil, ketuil mau tangane. Aku malah semelang. Lah nyapa? Jogete iki anggere pas mundur neng tangane nggur ngene rada cekak. Ngono kuwi lho sing gedhe-gedhe ya kudu pangerten. Pangerten piye? Lah disepoti serampat kudune joget kok malah kaya debok meneng ae. Lah awake dhewe iki kudune ya melu pola. Aku terus ngeloke kancane ketuil-ketuil. ya kan ya awake dhewe pekewo karo sing 6 juta ya Mas ya. Sopo sing 6 juta iki Lah sopo? bintang tamu lho, Uncek Sanusi setugele 6 juta. 6 juta. Awake dhewe melu-melu nang ngene nyapa ya Mas Lah ya. iya no. Amin ya Allah, amin sekseni danyae kene, semoga-moga tenanan 6 juta. Alhamdulillah. Saka panitia. Panitia siapa? Aku dhewe. Panitia 17-an. Iya. Lho iki hajatan panitia iki lho. Nggih saderepun menawa ngaturaken wilujeng siang. Mayang kuwi wong kok buat nesu-nesu wae. Aja to Mas. Wong iki ora usah nesu-nesu. Ki anak wong lho Mas aja. Cat tugel kok nesu-nesu iki lho. Kena anak wong rumasane anak asu kok. Ki basah apa goreng? apa? Iki dicanggo enak ya. J, ngaturaken sugeng siang ya Mas, kanjeng dumateng para tamu sekalian. Wah, suaraku dadi gede ra apa-apa ya. Nggih, sugeng siang ugi katur sedaya para tamu. Ugi matur sembah nuwun Pak Harno sekalian Ibu kasampun nimbali maringi rejeki mugi berkah barokah pikantuk leliru ingkang langkung kathah. Amin. Sabibaripun gelar hajat mugi usahanipun tambah ngrembaka kewala.
Oke, selamat Mbak Wanda, Mas Valentino Rossi. Apa Valentino Rossi, Mas? Oh, lancang Valentino Gilang Pradana. Kok ngawur. Iya kuwi. Mas Valentino Gilang Pradana. Mugi langgeng beberanipun. Amin. Ayem tentrem tansah pikantuk kamulyan. Amin. Dados pasangan sing gelem nampa kekurangan siji lan sijine. Ya. Amin. Kaya aku karo dhek iki lho, Mas. Piye? Ya aku kan ya apa onone tak tampa. Ya. Jan Mas Valentino. Jenengan kok ketok pucet mikir apa. Ya iki Mbok yo santai ae lho. jenenge manten anyar iki ngono lho, Mas. Piye? Ya kan iki piye deg-degan berdebar-debar ngono kok ya. Aku biasa iki, Bet. Kowe Biasa. biasa lho kan demen kok nganggo ngene iki. Ora. Wong ora nganggo kok kon ngomong biasa. Kila lipur lumantar tetembangan Mas Besur. Ya. Ngapunten nggih ngrusoi anggenipun jenengan makarya kalian kanca-kanca Dewata Musik. Dewata Musik. Saking Melar Pandian. Iya. Swagake gede-gede. Rekasata lakonane angger aku etuk nyawang Nyawang lho, Mas. Nyawang to. Ora entuk. Mbok nyawang. Iya, iya. Kok ora gelem nyawang piye? Nyawang. Nyawang to. Mumpung cedak. Minger nyawang iki mingen oleh kok ya. Nyawang iki. Nyawang. Sing bener nyawang ki ya rai sing ketok manis ngono lho. Cek. Jamake wong nyawang rai iki lah. Nah, ngene iki lho. Ini lho pas iki ngene iki. Aku ngene apa ya roh ya. Lah witekno dedeke kurang kok jagrake elek kok. Nyawang ki rai. Nyawang kok kono iki. Iki ya rai ngono wae. Kok iso rai piye? Rai lok ngono lho. Mas, dhek arep golek kesempatan. Sempatan nopo abrakan ngono. Golek vitamin. Cah ayu lambemu abang. Aku nganggo coklat lho, Mas, lambeku. Yen mati aku wis kurup angger tresna kumbuh tampa oh dawae ning katresnan nangis
ngaturke matur nuwun ya Mas. Kagem. Buat Mbak Manten, Mbak poni bali Wanda. mriki nggih Mbak Wanda. Iki Mas suaraku entek ini lho Mbak. Wah, tak tekad kerene. Mulane aja guru keceh ae. Ora masalah keceh lho ngene iki. Lah ngopo? Lah ngerti saben bengi lho mbok uwel-uwel ae. Endi-endi wong suwe ra kepethuk wel-wel. Mak bengi mosok lali. Endi? Mbok garap lho ngono nganti entek. Mang bengi nang endi? Ngono. Ngawur kaya ora aku. Kowe ngawur ae. Ayo lanjut. Aku apa kowe? Aja lali. Kowe iki wis biasa wae lho. Kok awan iki pikiranmu ketok kemrungsung. Ora kok kemrungsung lho. Apa lagi ora kepenak karo Aku wong omah. mikir suaraku entek lho Mas aku. Lagi ingin. Rasa dipikir. Kowe dilakoni ae, ngono lho. Aja lali. Aja lali pawelenku. Hae, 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 hae. Ho aso ngono. Das. Dalah, dah. Ha, ho, ha. Ha, ho, ha. Hae, hae. Masuk golane bayuh okonge buta galak Apa sliramu hei aku putih lo ho ha turi putih Uncek ya MC paling bodoh sak dunia iya ya. toh Mosok dingin ngene iki malah emoh. Nek sampean ngene lak ya melu ngene lho. iya kowe penak kok iso penak kowe dedekmu padha iya lah Apa-apa? Tung gentak gentuk. Tung gentak gentuk. nah penak lho lah iya jajal kowe dedekmu padha Jajal gak sini, gak ora aku kena sirahku kok Lah ngopo? lah kok ayo mumbul no kok Mumbul, mumbul. Piye carane ngono lho, mbok golek cara. surasa gak Lah ya apa? engko di video Mbak Sri malah ciloko aku Tung gentak gentuk. jahitan Wes medhot sawong ki tak paske lho ora Mas Besuri ra cetha tenan kok iso ra cetha lho ki ngangkat gitu gentak-gentuk koyo arep ngawinke asu tenan kowe iki jan kowe iki
ngawur. Bahasamu lho. Bahasamu apa? Mau jenenge ya kuwi lho. Masa tak jenenge besur. Wong rasa mayang-mayang. Wong rasa marah-marah ngono lho. Wong kok nggur murah-marah, kok nggur nesu-nesu wae lho. Ora marah. Cacile kok gak nesu wae lho. Kuwi delokke kaya ngono kok malah meneng to, Mas. Rumah aku kok. Ning kono iki apa? Kowe ganggu arep foto. Oh, kesek ketoke pas to, baleni. Tunggen tak gentuk. Lah. Mena. Salah. Kok rumah aku kok. Mumpung nyaket Pak Harno. Aku lewat mbok bilih mangke ngersake lelagon napa? Leres ya. Langenanipun napa? Kalian Ibu. Nggih, karmanipun monggo Pak Harno. Ngersake lagu napa? Napa Pak Har? Oh sekedap. Oh, lagune sekedap. Kangge anak. Denok. Kangge anak. Kangge anak ku ya anak lanang po. Kudu iki denok apa yo. ngundang anak ngono. Iki kan denok nggo anak to, Mas. Oh, bapak ki ngersakne zaman pejuang. Apa ki? Perjuangan zaman semono arep gayuh ibu ngono lho. Apa judule kuwi kok malah penasaran. Zaman perjuang ya capek gunung lho. Oh, capek ngono lho. Nggih, mengke kaestuaken nggih Pak nggih. Kalian Ibu Denok nggih. Ibu lakune sayangku ning ngono. Nggih. Dalem. Dolem. Oh, nggih. Oh, keluarga dhewe tibake. Lah piye? Keluargane Mbak Sri. Oh, ngoten. Mbak Sri anu ya dulurku. Berarti ki sampean nggone dulur. Iya. Adekne kok njaluk 6 juta iki lho ngene dulur. Tuas tak obo dhuwur. Ora duwe isin lho iku Mas. Selamat lho, ya, Mas. Mas. Nggih. Oh iya, selamat. Wah, brengose bayangno. Ya Dan Allah. aku te brengos kaya Mas Valentino. Mas, Dah modelku. mbok sekali-kali nguber. Mesti terus ngleling kae, kowe. Mas. Kowe brengosen terus ngleling mesti kowe. Yo iya. Sekali-kali kayak brengos ngono lho karo jenggot ngono lho. Moh malah kaya jenglot malah. Ben kan ben ra monoton ngono. Apa tak silahke brengose surat dogol sih? Oh, sing enak ketoke patet ae. Nggone kono do radong. Oh. Terus kese. Ya terus ke. Aja lali pawelingku. Kemono dimas janji-janji. Aku kan satya satu. Tak teni nganti saeleno. Mas Valentino, selamat berjuang nggih. Nggih, berjuang dalam keluarga. Betul. Mas Nggih. Valentino, sayang tenan karo Mbak Wanda. Seneng. Nggih, sing disenengi apane, Mas? No, Kabeh. oh kabeh. Aja kabeh to nek Mas Uncek ae ditakoki sing mbok seneng karo Elia apane? Jare lambene ngono. Lambene manis. Sampean mosok renek salah siji lho, Mas. Atik eram. Dhuwur teko ngisor lho, Nah, Mas. jenenge tresno ki ya ngono ki kabeh ditresnani ngono lho. Ora kok gur salah siji tok. Lah, nek aku padha Yen Mbak karo- Wanda napa Mbak sing Wanda? disenengi anu kalian Mas Valentino napa? Blayerane. Apane brengose apa? Blayerane jare. Bayerane. Lah Valentino kan Valentino. Nek aku ora mbok takoki to Mas Besur. Sing mbok seneng karo Uncek apane? Nek Elia sing disenengi karo Uncek apane ya? Duite. Mas. Oh iya. Rusak. Lah iki pinter golek duit lho, Mas. Ya nyata kuwi tuyul kok sih. Ya iya. Lah ora tuyul kepiye? Lunga golek duit. Terus mulai nggowo Mulai duit. setoran demi ikon lunga meneh. Ya iya. Cek anu ya. Jeneng kono kan tuyul. Dadi anggere esuk wayah mangkat budal ke jam tengah 8 terus baratis didusi ta wis rampung adus dandani bagus yae unggahke mobil. No, mangkat duit. Ha iya. Engko bareng teko omah mulih ditendi gake. Tapi sosoke anu terus mentril. Terus ngene. Lho lah ning Boyo dimiki ngono ya. Terus aku kok. lah bahasane apa? Kan ya dimiki. Tapi sosoke nek pas masuk angin ki tela-telo ngono lho, Mas. Ora iso golek duit kadang. Ya kene medun kene. Dawuh saking Pak Harno. Napa lagune? Capek Perjuangan. Perjuangan. Ah,
perjuangan gedeke Mbak Wanda. Ya. Iki perjuangan kagem keluarga. Kagem keluarga. Berakit-rakit ke hulu. Kuwi perjuangan dan doa doa. Irama. Tak kira kuwi ya. Jan ngawur. Iki dek zaman berjuang ya capek Iya. gunung. Iki Mas Valentino sama berjuang dalam berkeluarga. Semoga bahagia selalu, cepat dapat momongan yang soleh Semangat ya, Mas. juga solehah. Semoga Amin. berhasil. Ya, seneng Mas dadi manten ngene.